Angsal salam saking Gen Alpha. Gen sing dirubung karo TikTok, judol karo game online. Generasi sing delok iklane, delok skincare terus, tapi sing kok ke ibuke malah guru flash care. Aduh, jenengan yo kayak bapakku, generasi-generasi tuwa. Sing nak cerita rekoso semangate 45. Sing jarene nek mangan nduk limo, nduk siji diparo wong 5. Sing siji uman putahe, sing nomor loro uman kuninge, sing telu uman ambune. Nah iku jare bapakku ijeh bejo. Ana kancane sing wong siji entuk ndok 5. Walah, yo penakno wareg wong siji entuk ndok 5. Ndok 5 ning wujude lingsa yaiku ndok tumo sing mangane pendak dipetani mboke karo dijenggungi.